Ojo didelok wo, video iki membangkitkan kenangan Anda di masa muda wo. Video iki tak jikuk ning dusun sawahan wo. Dadine aku iki ning burine truk wo. Truk iki saka pasar Tambak Rama Jimbaran kuwi wo. Iki dalan ning sawahan kuwi ya wo. Mungkin sampean wis pirsa, enek sing duwe kenangan ning kene apa sing wis tau liwat kene, muga-muga video iki iso dienggo pengingat ya wo dek zamane semono. Tak sengaja ora nyalip truk iki wo. Lah aku dadi kelingan zaman semono wo, zamane dijak wong tuaku ning pasar. Aku isih cilik kae numpak truk ngene iki ning mburi sambil didongengke jarene simbah-simbah jaman dhisik iki sadurunge aspal iki dibangun, dalan kene iki dibangun, jaman urung ngusum transportasi kaya jaman saiki, jare transportasine jan gur nganggo jaran nek ora ya gur mlaku kuwi wo. Lah jan iso mbayangke aku rekosane wong jaman dhisik iki wo, zamane penerangan jalan ya ejek minim wo, jare gur do nganggo colok obor kuwi. Apa ya ngono kuwi to wo? Mungkin ning daerah sak Gunung Kidul ya padha wo, kenangan kaya ngono kuwi. Makane saka video iki sapa ngerti iso dadi pengeling-eling ya wo. Sak rekoso-rekosane wong jaman saiki jek rekoso wong jaman dhisik ya wo. Sing penting nggo dinonga wo, sapa ngerti saiki uripe awake dhewe dadi wong kepenak. Nggih pun wo, matur nuwun.